gak iso gak mau karo awakmu aku siswi. Lah pariane Awakmu kelanu terus masa duwe ae mbok pikir. Wong mbok seduluran iki sing penting. Oke. Ora usah anu ngomong duit. Iki berempat. Sok nyanyi ora do jani nyanyi. Kok iso njaluk dhuwit, njaluk sangu nduk saweran. Rumangsane ngono. Lah mosok ya ora mulih ora nggo apa-apa. Kok labemu? Lah awakmu ku lho ngisini kancane. Sing ngisini lho sapa? Lah awakmu dhewe ngono. Lho ku kewajibane Pak Carik kok iso. Lah mosok kok awakmu yo langsung njaluk Pak Carik langsung tok. Jan. Ya. Iki nembang. Gara-gara abang apa? Kok iso lho kancane kanthi ngomong kok iso diriwuki, Oh, wong edan. Kon pisan yang ngono. Awak dhewe ku tim yang solid, mbok sing kompak. Gak usah ngriwu-ngriwuki. Wong iki lho wong pinter kaya ngono wong edan. Kok iso iku lho. Edan. Nembangi wong papat sing bareng biasane koyo biasane kompak selalu, ngerti gak? Wong edan.